Weekend wayahe Korve ngresiki kandang iki bolo. Oke bolo, jumpa kembali bersama dengan channelnya Tukang Arit. Kembali lagi di home base PT Perkledongan Mandiri TBK. Jenis kandang apa Kang? Jenis kandang tetap kandang merah putih, Kang. Nah, sadurunge Korve kandang bolo, kita harus memakai sepatu dulu bolo. Nah, kalau sepatu ini apik iki bolo. Bolo, sepatu niki apik iki bolo. Kayak bolo, boyo lho bolo klon. Mangap-mangap bolo isore. Ora apa-apa bolo, sepenting kena dienggo. Benjo kena petong ngono Kang ya iso iki. Nah, iki sepatune Cinderella. Lah iki korsine Sultan. Nah, ngono Kang iya lho, Klos. Iki korsine Sultan iki. Jadi engko nek bar nimpal kae ya kesel to bono. Lagi karo lungguh ngene iki bolo. Wih. Lungguh ngene ya to. Lah sikile dingene bolo. Lah karo nyawang open-open. Karo ngempak sak ler ngono bolo. Wis sadu tenan. Langsung wae bolo kita cek kondisi kandang setelah di Korve. Kayak mungkin iki bolo resik. Nah, iki open-open lagi njerum iki. Lagi diwai pakan t-shirt Kang ya iya, diwai pakan godhong gedang lor rong papah ini bolo. Nah, iki lagi njerum iki bolo permani. Nah, iki kletonge bolo. Iki kletong wedhus sing diklumpukne. Jadi oleh sak karung cilik iki bolo. Nah, iki neh ngeruki ngono kae bolo iki. Oke, bolo tak sepilno peralatan kanggo nimpal iki harus resik iki bolo. Nah, rampen-rampen isor palon iki ora resik. Nah. Iki. Tak sepilno peralatan kanggo nimpali bolo. Loh. Nek kuwi tek ngendoke ora iki bolo iki. Gak enek bolo iki. Syuh. Wih. Lah ya kuwi digawine kuwi. Iya. Nah, kuwi harus diang bolo. Kalau diangi ngono kuwi rampen bekas-bekas sing nyawuk kosor iki lho bolo. Dibuangi ngono kuwi bolo. Supaya ora enek lalere. Ben sangit-sangit piye ngono lho bolo. Nah, sak sepilno peralatan kanggo nimpal bolo ya. Pertama ada sepatu Cinderella. Sepatu bot kae lho bolo. Nek kae iki biasanya tak nggo bolo. Kae iki mari loro nek polok ngono. Nah, terus piye nek teremos barang kok gua teremos Kang Gijong nek sapine ngelak itu gawe nek es. Nah, kuwi. Terus enek kuwi cikrak. Nah, wis samuh. Tonggo pring dedel ngono kuwi terus. Enek sapu ajaib Harry Potter. Terus samping iki garuke cut pat kae bolo. Nah, sing paling utama ya kuwi bolo pukulan dhewe kuwi. Ya, kuwi jenis skrup. Kuwi sing jare pondi nggo nyekop wae pondi kae nggo kuwi bolo. Kalau kayak jajah kuwi lho skop utawa garuk skrup ngono kuwi bolo. Nah, kuwi alat peralatan kanggo nimpal kanggo ngresiki kandange bolo. Nah, iki kandang wis ruwes iki bolo. Iki. Ngene iki ngresikne pirang minggu pisan Kang iki nek kandang sapi iki yo minimal setiap hari bolo ditimpal. Nek diresiki sapi ya seminggu pisan opo ya gak apa-apa. Lah kandang wedhus ini iki seminggu pisan, rong minggu pisan gak apa-apa bolo. Soalnya wis mlumpuk ning isor ngono kuwi. Nah, kuwi peralatane kanggo nimpal. Nek tak sepilno kletonge bolo iki. Iki kletonge wedhus iki mau bolo. Oleh sak karung cilik. Nah iki subur iki bolo. Nggo nandur mau apik iki bolo. Nah iki lho. Iki nggo nandur polo wijo, nggo rabuk kebon iki mau apik iki bolo iki. Oleh sak karung. Oke bolo, demikian bolo. Kali ini telah mensepil
kandang, kebersihan kandang. Jangan lupa subscribe, like, comment, dan share channelnya Tukang Arit.